Wah, katbang pertarungane rung wis. Werkudara, ayo mati ning aku. Wah! Ah! Woi! Oh! Ah! Woi! Semarika dan mrayitna semuris iko hamba alik ndak wis padhake iki kaya praptane Prabu Kusuma kang wis bali marang negara Ngamarta wis antuk gawe apa durung nggih kawula nuwun nggih sinuwun sampun pikantuk damel bilih ing dinten menika menawi wonten pratandha udan riwis-riwis sarta Gandawangi ingkang amburat arum menika taratamtu Bathari Sri sampun kondur wonten negari Ngamarta kandha amrik amburat arum ngebaki nagara Ngamarta. Sampun rame ketawisipun sampun wonten kandha amrik amburat arum ingkang ngebaki nagari Ngamarta katawisipun Bathari Sri lan Bathara Sadana sampun kondur wonten sasananipun iya Kakang Semar aku melu mangayu bagya iya Kakang Semar aku melu mangayu bagya yen pancen kaya mangkono Prabu Kusuma aku ngakoni yen to jeneng sira kuwi bener-bener putraku kang mijil saka Salendra Bawana piyak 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 jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara ana apa patih tambak kanggeng duh sinuwun ngaturi ketiwasan bilih dinten menika wonten Narendra Yaksa ingkang ngamuk gemprong-gemprong madosi Bathari Sri ngakunipun Prabu Gembung tanpa sirah saking nagari Panjang Kripik Werkudara menika teng pundi Koko Prabu kula padosane Yayi
Werkudara. Wah, opo? Mandeg dhisik, Yayi. Kowe iki lho ngopo ngono? Perang kawit sore mang ra barbar. Aku perang karo tikus Jirodo karo celeng Demalung. Alah, alah. Wong perang atik karo tikus karo celeng, mbok kok racune wis. Ket mang ora barbar ngene ya. Saiki golek racun. Atik ya wis teko kono menungso. Wah, wis berat iki. Ayo tak barne ket. Werkudara opo? Rampung ana kanthi daru beksi lan racun kae klebu ama tetanduran. Saiki Bathari Sri lan Bathara Sadana wis kondur mring papane. Lan kudu mbok mangerteni iki ana ratu buta gemprong-gemprong goleki Bathari Sri. Yo tak rampungane. Gemblong malang kadak ning Telanggung kowe ndang minggira saturung tumeka pati yen ra minggir sira prapteng pralaya. Kenalkan, aku Prabu Gembung tanpa sirah. Goleki ana ngendi dununge Bathari Sri, aja mbak alang-alangi mati. Woi! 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 Oh! Oh! Ah! Oh! Oh! Wajat! Woi! Sirnaning Prabu Gembung tanpa sirah kain jurana lumbung lan patih sura deling dadi geblokane pari Werkudara. Yo elok kahanan iki ya. Ayo ndang kondur mring kedaton supaya ndang rampung perkarane.
Yayi Samyaji wonten dawuh Koko Prabu lampahan sampun rampung dene Wang Pukulun Bathari Sri miwah Wang Pukulun Bathara Sadana sampun kondur wonten sasananipun menika minangka pratandha bilih kawula lan pemimpin ing negari Ngamarta sampun ngantos lirwa ing panembah lan kabudayanipun. Panembah namung panembah, budaya ugi budaya, nanging sedaya kula kedah dipun sranani. Ngestuaken dawuh Koko Prabu wiwit dinten menika ing mangke nagari Ngamarta badhe ngawontenaken bersih dusun wiwit saking dusun paling ler ngantos paling kidul, paling etan ngantos paling kilen. Nggih menika leres, Den. Menika kedah dipun uri-uri jalaran menapa menika tinggalanipun para leluhur ingkang kebak ing katresnan lan karahayon. Boten benten kalian warga agung ing Desa Sugihan, Kecamatan Kampak, Kabupaten Trenggalek ingkang dipun pangarsani dening panjenenganipun Bapa Kepala Desa Bapak Mukiyo dalasan para perangkatipun ingkang sampun ngadani bersih desa. Mugi-mugi Desa Sugihan tansah sugih ing bondo donya ugi pangapura lan sugih katentreman miwah karahayon. Kula namung memuji mugi-mugi kajatipun anggenipun bersih desa tansah manggih hayu rahayu ing selamiya. Kula Semar saking Prambon ngrumaosi kathah cicir jarete ngatur tumodong kaping basa. Kula nyuwun agunging samudra pangasami sabibaripun ringgitan lan murwakala mugi Desa Sugihan tansah kuncara anjaying bawana.